iso. Iso ya. Aku nyuwun mike agak dibanter kan. Ini Mas. Iso madhok iso mik sobo sirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane Alamate apa Mas? kok iso alamate anak soleh lho malan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. kok pinter men jane adike sapa? Wah, bersolawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo. Anggadai pranatan datan kena sininggol kepok singgol kelawan lawan jinis nalika semana Raden Janaka mung kepengin ngalap wujudipun Wahyu Ratu Dewi Banowati kaya kasok katresnanira angrangkul katresnanira ingkang sejati ingkang sampun ngrenggut keperawananipun nalika kelas kalih SMA. Satemah ucul wujudipun Wahyu Ratu Trimanggala manjing ranggane risang Janaka. Janaka, aku kangen karo kowe lho Janaka, aja mbok penggak aku bakal ngerangkul kowe. Wong wedok ini wis kadung kedanan kok sak sok to ya. Weh. Kakang Semar kowe ngali aku kangen karo adikku Janaka. Mengke riyen to mengke riyen. Jenengan napa mboten kraos? Kraos apa? Lah jenengan niku lagi niku mau. Jenengan ngrangkul Ndara Janaka, wujudipun Wahyu Ratu oncat manjing ana ing anggane Raden Janaka. Jenengan apa mboten krasa kelangan? Jenengan apa mboten gelo wujudipun Wahyu oncat? Ora, Kakang. Aku ora butuh Wahyu ora apa-apa. Wahyu digembel ora bedasal. Wahyune ilang ya ora apa-apa, sing penting sing entuk Janaka, Kakang. Iku wis cinta mati apa ya sing ngene iki ya. Nah. Jenengan dadi mboten krasa gelo. Ora, Kakang. Jenengan mboten gelo nek kelangan. Aja to kelangan Wahyu. Aku kelangan keperawananku aku ora gelo, Kakang. Bayo. Ayo to Janaka. Aku pengen ngerangkul sedelo wae. Ngentosi sekawan dosa dinten melih. Selak ora kuat Janaka. Modele wong wedok ini wis kedanane kaya ora dikukur setahun nek gatel ngono ki lho. Jantan san. Aku tak bali Janaka. Nggih Kakang mbok nderekaken. Isih kaya biyen to? Nggih tasih. Sakniki dipernis. Bocah kok ganteng eram. Sampun ngerangkul pun Janaka pun ngantuk Wahyu Ratu. Ya tak enteni. Sok nek dolan rene lewat Lawang Guri. Aja kok nganti konangan karo Kakangmu Duryudana. Keketoke gagah. Ning ora iso. Sampai jumpa Janaka, sampai jumpa. Abang biru lampune disko, awakku rumikir bojo loro.
Bosku ki jantenan bosku. Elok tenan. Oh, wong kok nguwanteng Ram. Niki pun genep sak jam. Macane dereng dipanah, macane. Oh iya Kakang. Ndak panahe dhisik kentak-tak entuluntang, ngetak-tak entuluntang, teruntandet, tak-tak tuntrut. Ndoro Janaka nek manah kok ora ketok-ketok to. Pas gitok nek manah. Nek gitok mureng, heeh. Wah. Ngalih. Bar. Hong ilahing sekaring bawana langgeng anak kunggir wong bagus Wrakas aku rumangsa bombong kaya sundul langit bejo nggonku dadi wong tuwa lantaran uripe anak apa meneh ing kayangan Sita Resmi kene ya yen titah lumrah nyawang kene kuwi rembulan kang sunare padhang ing wanci wengi kae Wrakas kabeh mau ora ana liya kejaba tekadmu kang makantar-kantar saben dinamu kok rewangi nyorotke sunaring rembulan lan gawe ayem sing padha nyawang nanging pirang-pirang dina iki pun Rama gatekke kita putraku kulup ndak sawang netramu sumorot kaya mawa karep wigah wigih semune kaya ana wigati mara diage matura wong bagus kowe kandha aduh Bukulun Rama Bukulun kula namung matur dumateng paduka Rama Bukulun Bathara Candra inggih Bathara Soma sampun sawetawis dangu nanging namun kandhek wonten ing pengangen-angen temah ambabar rasa ingkang kepingin medal
ngedharke karep Rama. Aja ndadak sangga runggi, kage matura. Wrakas. Sira kandha Wrakas. Mangganjur lakuning angin. Gunturakraning arga guruh gurnita kagiri-giri. Lir bumi prakempita. Inggih estunipun walih-walih punapa ingkang dados gidhuing manah kula boten jenjem lan mapan wonten kayangan mriki. Nadyan paduka Rama pukulun dewaning rembulan ingkang gawe sengseme kang samya mulat nanging wonten saperangane ingkang taksih gawa sajroning ruhara. Awit ing Arcapada punika hawanipun taksih benter. Budaya watak nista ringkih tata jiwaning manungsa ingkang dipunudi malah kasuwarganing raga. Miwah pangalembana ingkang boten wonten sipat daksya marang pepadaning urip. Tegese Arcapada dinten punika nembe ketaman Begawong ingkang gegirisi. Kang tundhane nyebar weweden hawane namung ajrih hawane amung wedi. Ingkang mekaten kala wau ciptaning manah kula ingkang kepengin udu nguyun-nguyun ndandosi kawontenan awit sapangertosan kula. Ing Arcapada punika sampun boten wonten adil lan kautaman Rama Pukulun. Ngusik sliramu kepengin dandani isine donya. Jagat iki wis geger walik watu padha bangsa wis ora rukun. Kuwi yen menungsa gelem kok dandani, yen ora gelem kepriye Warakas. Ulun tak ngendika luwih dhisik olah pekertining rasa saiki wis ora nganggo dasar kautaman. Anane mung milik gendong lali. Ora lidok ujare wong daplok sing minggok mesti ngemplok dasar kabeh duwe borok. Ngendi-ngendi isine bobrok kamanungsane wis koklok yen kowe arep ndandani Arcapada. Sian kowe arep ndandani Arcapada gegaranmu apa? Kekendelan Rama Pukulun. Jagat Dewa Bathara. Piye kekendelan? Garanmu kekendelan. Inggih, kajeng kepareng kula nyuwun pangestu lajeng samangke kula badhe ngupadi panitisan ingkang saguh dados wadahing jiwa kekendelan kula. Tartamtu punika kedah wujud satriya ingkang tansah dados jagone ngaloga Rama Pukulun. Ya ngene. Saking banget tresnaku marang sliramu nggih anakku. Aku ora gelem pepisahan marang jeneng kita suwe-suwe. Ulun keparengake nitis marang manungsa nggo nuduhke jiwa kekendelanmu nanging aja nganti lali. Piwelingipun Rama Bathara Candra. Aja nganti kowe luwih saka 16 taun uripmu kamanungsaning bumi. Anggonmu 16 taun. 16 tahun kudu balik neng kayangan Sita Resmi kene. Piye, Wrakas? Inggih ngestakaken dawuh bagus. Golek ana jiwa kang suci mubenga jagat ping 21 yen ketemu ana turasing trah Witaradya. Dak sangoni puja mantra gangga trigangga payungana kalacakra. Muga-muga laku Arcapada kaya lintang kang alian panjerina kae, Wrakas.
kaliyan kumarap kakantar tumarap pamulat manter sada lanang nenggih punika ta putra saking Bathara Candra ya Sang Hyang Soma ingkang peparap Yang Warakas ya Sang Warakas wis bunder tekate barat papan wis weruh ngendi ingkang jelujuk dasar putra Sang Rembulan mula kebagusane ora ana beda kelawan Endah Sarate dodon daplang kaya sampun kukuh pepuntoning kayun arsonitis marang satriya kang kendel tekate wani marang ubaya wani marang pupuh lan geni marang jurit lamun pantesa dadya kekudanganing jagat nganti horeg ngantarik sondulu marang koanene mila sinandangan utawa winastan Wahyu Jagalaga sinten ta ingkang tinuju Werkudara dudu Janaka dudu Baladewa dudu Satriya Mbanon Cinawi Raden Abimanyu Auto kocap sampun nitis wonten anggane Risang Abimanyu madeg ing kasatriyan Plongkowati Abimanyu ya aran Tanjung Anom Wira Bratana Wira tegese prajurit perang Brata tegese laku lakune mung kanggo kembanging alaga sampun diwasa Sang Abimanyu lalu diwasaning ari sasi miwah taun ngidak taun kang kaping 16 Sang Abimanyu ngatonke jiwa kasatriyane ing perang Bratayuda Jaya Binangun perangi Pandhawa lan Kurawa sampun ngancik 13 dinten lakuning perang sampun ngancik 13 dinten senopati saking Kurawa Sang Begawan Durna ngandhane jurit Surayuda
kanca padha tanggapi rama ing pamreho rasulaya terus mangerti dadi sawiji esara yuda munan para Prabu Warsaya lan Prabu Gardapati jengantika kalebet Kurawa ingkang medal saking Praja Yuwastina. Mula saking punika ing sajroning perang Bratayuda punika kula manaken Bratayuda mbok menawi cara mekaten kemawon upama tiyang main kertu mboten saged ngukup dhuwit. Keparengipun kados pundi? Ngeten. Dipun pamrih supados Bima Arjuna ngenes raosipun. Ngenesing raos Hanjalari kemba pataking tiyang gelo gampil apes. Caranipun kados pundi? Apa menemban? Bima Arjuna dipun singkiraken kalian Paduka medal saking Kurusetra. Kanthi mekaten kagiyatan ning barisan para Pandhawa tartamtu suda. Saya gampil anggenipun nyedak wonten ing barisan Ratu Puntadewa. Prabu Puntadewa gugur, Bratayuda rampung lan Kurawa menang. Ngaturaken gunging panuwun Bawa Nemban. Bingah manah kula kanthi mekaten anggen kula aben kekiyatan ngantos tuntas boten badhe wonten ingkang ngaruh biru. Beneran werku dara badhe kula tantang ing Bandayuda wonten ing Samudra Kidul. Kula nyuwun tambahing pangestu. Duga digawa sing ati-ati, aja nganti kongsi keri. Seranane wong yen luhung Gunjing langit kelap-kelap katon lir genjang sang mawe kandrung sabarang kadul wukir moyak mahayik ora pangling kowe Janaka Kakang Wresaya kang maju aning Baratayuda Jaya Binangun. Ana parigawe apa Kakang? Kowe ndadak maju dadi senopati. Yo. Lumrah kekendelamu kliwat ukur merga kowe ditunggoni karo botohmu. Janaka. Ayo adu kesedan karo aku. Ing pesisir lor kono. Aja ana wong weruh upama mati ya cetha hitungane. Tekano pinggir jagat tak ladeni kowe.
Lalu amu. Ha. Hit. Yo. Ha. Kalau am. Aja mung ning kono, ayo entenon aku ning Samudra Kidul. Werku tara kang kaya kowe. Ayo adepono iki kakangmu Gardamati saka Kurawa. Maju ora lido jare wong daplok lakon tak tugel kulumu mati. Hei, kalau kamu
Kowe Lesmana Mandra Kumara lan kowe Jayadrata. Kula wonten dawuh eyang nimbali kula pun Lesmana Mandra Kumara. Napa kula badhe dipun dhaupaken? Ora usah lamaran, kowe lamaran iki rawan gagal. Pola bali lamaran kowe gagal. Arep mbok ngamar sapa? Ya ngono kuwi. Pernahe ora tau kandha karo kanca-kancane, ya ta? Kadung leh gawe ingkung. Jayadrata aja melu-melu. Kula sedih yang nek mboten dados lamaran melih. Ngene ya ngger aku ki gawe sandi upaya supaya Pandhawa enggal kaseser. Lan Barata yudha enggal rampung, Gardapati lan Wersaya wis nyingkirke Werkudara lan Janaka. Temah gelar Cakra Byuha bisa nyedak mring papane barise Prabu Puntadewa. Banjur mengko yen wis cedhak gelar baris Kurawa bakal digempur karo gelar baris para Pandhawa. Jayadrata jejibanmu mikut Prabu Puntadewa lan kowe Lesmana Mandra Kumara. Kowe mateni si Abimanyu sing jaga Prabu Puntadewa. Lah dalah iki yang iki kula klakon ngokop gedhe Abimanyu. Nggih sendika ngestakaken dawuh Bapa Panembahan. Yen pancen kaya ngono perkara iki bobol barisaning Pandhawa sampun separa Ngastina bakal menang aning sajroning jurit perang Bratayuda Jaya Pinangun. Aja ndadak kaki kesuwen Cakra Byuha Jayadrata kowe sing mandhegani. Kosongan
Yen dipun terus-terusaken saged bobol barisaning para Pandhawa. Sampun sepalih wadyabala Pandhawa kaseser dene gelar Cakrabyuha sampun cerak. Kalenggan paduka wonten mriki sampun sanget nguwatosaken sinuwun. Yen pancen kodrate kalah ya kudu dilakoni wae Yai Ratu. Yen Pandhawa kalah karo para Kurawa, wis jamak lumrahe wong perang kuwi ana sing menang lan kalah. Yen pancen dina iki ora bisa maju pupuh ing palagan, pun Kakang kudu kapikut dening para Kurawa. Tegese Kakang kudu masrahke jiwa ragaku sak negara Ngamarta sak isine. Nuwun sewu Prabu Sumelawatur piye Abimanyu. Sampun ngantos dirgama sangga rungki Abimanyu ingkang saguh dados senopati. Nyuwun kepareng paduka Prabu kalenggan senopati marang Abimanyu. Aja sembrono marang gelaring Cakrabyuha Abimanyu. Gelaring Cakrabyuha kuwi gawat, kowe ora bakal bisa ing ngatasé para Pandhawa kene sing bisa mung bapakmu si Janaka lan si Werkudara. Mongko rikalungguhan iki bapakmu lan uwamu si Werkudara lagi mbuh parane nyang endi? Temah barisan Pandhawa bobol borot kaya ngene. Kahanan sampun sanget bebayani nuwun sewu. Bab pitutur ingkang mekaten sampun kawedhar dening kitab Weda. Sok sapa yen kepethuk pilihan kang padha abote, tempun salah siji sing luwih gedhe lan bebayani. Ya jagat Dewa Bathara, kekendelmu prasasat kowe sundul langit. Abimanyu yen wis kok rasa kowe bisa ngorak-ngarik Cakrabyuha, dina iki kowe tak wisuda dadi senopati maju ing Bratayuda. Ger, nadyan kowe anak Janaka tak anggep uga anakku dhewe. Kanggo jejer mulungguh senopati tanganmu sisih kiwa tak taleni sutra. Aja pati-pati dadi piandelmu jroning jurit. Ngadepi para Kurawa dina iki kowe madeka senopati Abimanyu. Aja Ger. Jayangger anakku, Bratayuda iki wengis gelem ora gelem kudu padha nglakoni. Sira eling anane kowe madeg. Senopati kaya ngene dudu saka kekarepanmu dhewe, nanging saka kahanan kang kaya ngene. Abimanyu sira elinga. Kang Wanturawati ora marengake sira ngadani jurit.
krana Senopati Ngastina dudu tandingmu lan meneh jejonggoling perang bapakmu lan wakmu Werkudara uga lunga tanpa pamit temah barisan Pandhawa mandelong kaya mangkene mula gugunen kandhamu gugunen kandhaku iki ibumu ya aku iki kowe aja metu nyang paperangan nggih Abimanyu. Yayah tinantang kasudirane midhanget kasangsayaning barisan Pandhawa kang tanpa pengayom eling-eling jiwaning satriya tama tan mailu ing pangeman ibu puluh kula mukti menawi ancik-ancik bangkening prajurit titip ingkang putra Abimanyu. Napa ta mirah ingsun prihatin waspaku midhil tuhu dahat tanpa kang rinemekan Gusti Yayah mentanging Tegal Kurusetra papan balagan Bratayuda Jaya Binangun wau ta kocap Sang Abimanyu amung ngendelke marang kuwanen tinabras barisan Cakra Byuha bubar mawut Sangya Parakurawa. Oh. Abimanyu kamu.
Mlebu Cakrabyuha Abimanyu. Kowe wani mlebu Cakrabyuha, sulung mlebu geni, kuthuk marani sunduk. Iki Jayadrata, tampanen nraca balaku. Nancep Jaja prapteng walikat godres getih datan rinewes suprandene maksih sumbar manguwuh-wuh Sang Abimanyu. Aja mbok sengguh semene kesetengku para Kurawa. Ayo ampyaken kaya wong jala, rebuten kaya menjangan mati. Wong Kurawa nyedhak mrene, ndak ombe getihmu bangsat. Oh. Mati tenan aku. Rama, kula ngaturi ngabaraken kula. Ibu Abimanyu nyuwun pangapunten. Utari aku titip anakku. Aku titip anakku Utari. Mati tenan aku. Oh. Abimanyu, kowe mati. Randamu aku sing duwe anakmu sing isih bayi tak tugel dadi 17. Auto kaya mangkono. Nganti kaya udan panah Sang Abimanyu ora wujud manungsa.
Nandyan wis ana dumunung antaraning urip lan pati. Maksih mireng ngucape Sang Lesmana. Lamun bangkit anglawat kaya ngakapa gedhiye Sang Putra Ngastina. Tingkem netra kekalih. Grayah-grayah bedol jemparing kang tunceping jangga. Jinaja jajane Sang Lesmana pecah kapisanan. Kowe bombong, kowe seneng, setan kowe mateni anakku, iblis kowe Abimanyu. Para Kurawa, aja dipateni, digawe cacat saumur urip. Dudu kaya ngono kuwi watake satriya. Kuwi putra Abimanyu aja nganti dingonokne. Para Kurawa, mandeg, mandeg. Kok piye iki? Kaya ngono kuwi watake para satriya ora ampyak awur-awur. Perang Bratayuda ora kaya ngono kuwi carane prajurit Kurawa. Nadyan aku aning para Kurawa nang aku isih ngugemi jiwa kasatriya. Oh Abimanyu, Abimanyu. Aku isih duwe utang karo kowe. Sing satriya iki udu aku. Sing satriya udu bapakmu, ning satriya sejati kuwi asline kowe Abimanyu. Oh. Wauta kaya mangkono. Gugur Sang Abimanyu dening Prabu Basukarna. Sampun paripurna wujuding Sang Bathara Wrakas medal saking anggane Sang Abimanyu tansah arum-arum candrane. Wis paripurna anggonku nuduhke kekendelan sing tenan. Nadyan Abimanyu isih bocah nanging wis wani nrabas
barisan wadya bala Kurawa. Muga-muga dadi wahyumu para menungsa urip kang aning bumi iki. Aku mung bisa titip peling yen Abimanyu patut sinandangan satriya sejati ya jago-jagoning Ngalaga.